Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun Bapak? Lho, Bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora karuan. Sri Kandi. Nyun mapunten Rama, menika kados Peremban Durna. Iya lan kuwi tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dawuh? Lho, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak rabi barang. Sabar. Aku tau nekke apa-apa ora apa-apa Kak Sri Kandi. Aku tau nekke kepiye-kepiye iki anggere sing nekke wong sing tak tresnani ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek anggere sing ngunekke wong liya, wah. Jojo tumbak cangkem. Ning gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Ya mapunten manjingipun gaya menika putri saking Pundri. Pundi kok Pundri? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu. Wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh, Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Sri Kandi. Oh, iki iso nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondhong. Swatama tak tendang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karo. Sri Kandi tak pondhong. Aduh, Sri Kandi wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Wiladar jagat dewa padu jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu. Nggih, wonten dawuh Paman. Ndara dasih menapa rantamaning manah kula nembe kemawon kula raosi jebul pinanggipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mrujuling akarep. Nyatanipun boten saged dipun raosi menika sampun sowan. Inggih. Cobi to. Wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula piyambak ugi sampun mangertos kok Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapak Durna sampun mawi busana pinanganten. Panjenengan kok badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose, anake angkat ning buriku. Menawa aku guyu nek nganti nesu. Inggih. Lah coba to, ora guyu ki piye coba gagasan? Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah. Lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Monggo kuluk-kuluke ora kupluk manten. Iki rak topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to, manten kok sandale lili. Ya wis ben kuwi. Paman wonten dawuh katimbalana, Paman. Sawanipun Bapak Peremban Durna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana adikku sak peguron. Begawan Durna padha rarja sak praptamu Kumbayana. Oh. Gondok blekuduk suara kembal. Sumarante hawla. Lho suarane kok dihalus-haluske. Calon manten. Andeng-andengan nang mripat. Nek disawang marahi ora kuat. Hawla gondok blekuduk. Kula nyuwun wonten timbalan ngadhawuh Rama. Lho kusik. Kusik kok nyebut aku Rama iki karepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa,
Aku sedulurmu tuwa tunggal sak pagurun. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sagedhakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki karepmu piye? Sampun mboten saged dipun selaki malih. Bilih ngandika menika tan mande dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama Mara Sepuh. Rama. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersanipun paduka Kanjeng Rama Mara Sepuh inggih sembahan kula Rama Prabu Drupada. Kosek kowe nyebut Rama ya kena. Nek wis kelakon dabi karo Wara Sri Kandi. Lah rabi we durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Sumados samangke menawi kula kelampahan dados putra mantu panjenengan menika mboten kiku. Ning ora apik. Mboten kedah mekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun panjenengan kula peksa supados dangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh lah aku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun cobi Rama. Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindak mboten prayogi kedadosanipun. Rama kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga ping mabekti kula kunjuk saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Ilah dalah anak angger. Anak angger Durna ya tak tampa pangestune wong tuwa tampan ngono ya anak angger. Inggih. Rama bapak. Panjenengan Rama bapak kula tampi dhateng Sukamarwata raos sing manahipun ingkang putra pun Begawan Durna. Iya, prayoga nunggu mulungguh. Sampun boten kirang sekeca, Rama. Iya. Rama. Iya. Ram. Iya. Rakokipun Ram. Wis ora tau. Oh nggih. Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bapa Penemban? Panjenengan menika kadang kula sepuh. Kula calon dados inggih menika pun tetimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh Bapak mboten aduh. Mboten aduh Bapak. Ing ngoten menika aduh ya ana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang rayi pun Begawan Durna. Panjenengan guru kula. Sekolanipun lamun kula bubrah. Kula sampun dados mboten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kakang Prabu. Kakang Prabu Puntadewa keplang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi? Sampun basa, sampun karo adine kok basa. Mboten nilok. Adikku Durna, pangestuku tampan ana ngono. Aduh, mangke kula kuwalat. Mboten. Kula sampun matur kados mekaten mboten badhe kuwalat. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban. Mboten dados menapa. Iya. Adikku Durna, pangestuku tampan ana. Raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh do nyebut aku Adi, kabeh do nganggep aku ki Kadang Taruna. Rasane kaya wis sah. Edan tenan. Bapa Penemban Durna. Katuran karaharjan rawuhipun Bapak. Kakang Prabu Ndarawati. Lho, kula menika ingkang putra Ndarawati. Kakang Prabu sampun kados mekaten. Sampun kula jelasaken mawantu-wantu. Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten wonten Kadang Taruna menika mboten wonten. Kakang Prabu, bekti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, nuwun sewu Bapak Penemban. Sampun ngatos mawi nuwun sewu menika mangke ndak derani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon, nggih. Iya, Durna, pangestuku tampan ana ya di adikku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Ndarawati sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika kados pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun boten kirang permoni. Anggen kula sampeyan rongsanipun Rama Prabu Drupada. Kresna wonten dawuh.
iki kok apik dhewe nek mbageke anake angkat. Aduh. Iki ngopo kowe iki? Anggere ngrasani aku marak njaba kowe. Lho. Durna. Kula wonten dawuh. Menika sinten? Aku kadangmu tuwa ing Mandura. Oh, kok Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Yo. Padha Arja Sapraptamu. Wilujeng ring sampikala, Kakang Prabu. Bekti kula katur nggih, Kakang Prabu. Kakang Prabu kokok. Ya tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun ninggo jimat paripendayana ing kasantosan Kakang Prabu Baladewa. Prayogake Durna. Inggih. Wis kek kowe mbagekno. Cerewet. Ayo to. Dinteni lho. Wah, isin aku. Ora sah isin tegese kowe ora ngunggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku katurake basaku katura. Lho, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, mbu. Aja mbu. Kowe nek mbu tegese ora tanggung jawab. Mbageke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pangestuku tampanono, Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku, aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sameneika sampun wonten Durna kaliyan muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dhaup kaliyan Para Sri Kandi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kemarin kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah, menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki pitokanane kok ya ngene iki. Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin Kakang Mas. Kakang Mas, bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Tombo atur pangabekti. Pangestuku tampanono. Ah, kula pundi ngajimat paripendayana ing kasantosan, Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binake kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ora melu. Nek kene mengisin rasane. Durna, kula wonten dawuh Rama. Piye? Eneng apa? Lho, netepi dhateng perjanjen. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih rikelenggan samangke ingkang putra ing Sokalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Sumados sowan badhe nampi pangandikanipun Rama sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh, Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiaken dhaup asta lumiat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun Dyah Ayu Para Sri Kandi. Nanging menawi boten sababipun menapa Sri Kandi gadhahi pepanggil, menapa Sri Kandi gadhahi rupa pepinginan, mangke kula ing badhe mujudaken. Namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh, Rama kula sampun boten kiyat. Kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dhaup kalamun Para Sri Kandi. Oh, mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sokalima. Paningal kula menika sampun wangsul ngapusi dhateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenging pertapan Sokalima wonten satunggiling wanita ingkang medal ngajeng margi Sokalima menika tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku. Monggo naminipun utami. Menika wangsul ngantos kewirangan. Oh, Rama menika anggen kula gandrung kaliyan pun Para Sri Kandi. Oh, Sri Kandi, mesakno aku ya aku wis kebangetan kene tresna karo kowe.
Kamar wis tak eden-eden. Kamar Sukolima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertama ning gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Kawene grojokan supaya rasane iso. Oh, iso ngrasakake saresmi karonse karo kowe para Srikandi. Iya Durna sabar ya sabar. Inggih sampun boten saged sabar aduh. Aduh, kula sampun boten saged ngampah dhateng ardaning kanepsa ninging kados mekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun boten kanten-kantenan. Mila leres ngendikipun para sepuh menika sampeyan ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Apa? Kathahipun laron-laron. Ing dinten sakmangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha laron kemawon mangayu bagya badhe dhaup kula. Sami remen-remen suka-suka parisuka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tan tandha bilih sami mangayu bagya kabagyan kula. Anggen kula badhe dhaup para Srikandi. Menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dawuh supados ngukupi laron-laron. Kinarya suguhan benjang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Iku sik to Durna aku tak. Panjenengan badhe panganipan karo Rama. Kula semanggaken Rama. Nggih, kula semanggaken. Mbaya ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa. Mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh waton gayeng ngaten kemawon. Mila ya ora sak karepmu dhewe. Kula menika nawi gandrung kados mekaten menika. Aduh, Rama. Rama marah sepuh kula sampun boten kian mbok Srikandi dipun dawuhi supados sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Wandanya. Lho. Saking remen kula. Iya, engko Srikandi tak timbalane sowan mrene. Oh nggih, saken dawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe. Mergo kowe ngerti sing bakal nglakoni dhaup kuwi ora aku. Nggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Srikandi. Lah iki, mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Srikandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Srikandi nek anakku Srikandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti. Wah, kula menawi mboten lamandhap para Srikandi menika. Nadyan dipalangono bakal mumpat dirantya bakal medhot. Sapa sing ngumpalake karepe Begawan Dana? Rawe lantas malang putung. Mila, Rama. Sampun ngantos ingkang putra menika ngamuk pungga wonten negaring Pancala kula ajeng maringaken ingkang putra pun Srikandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Sukalima, badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun para Srikandi menika dawah wonten ing Padasuri, nanging badhe dawah wonten ing Jurang Grawah. Anu, napa kasur babut? Nun pangapunten, kesesa. Iya. Yen ngono disronto sawetara. Sinten? Ranto. Dudu. Disronto sawetara. Aku tak nimbali karo Srikandi. Oh nggih, kula tak persiapan. Menawi ngantos Srikandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kalian kula. Mesti kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara dana, asmara tantra. Wis mesti bakal kegut karo Begawan Dana. Wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon enom. Wong lanang aku katon tuwa. Dadi seneng karo aku wong wadon tok. Wila dalah wis nganggo pengasian barang to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur. Mergo durung mbok ngenahke cerewet. Wah, iki sing terakhir. Apa? Iki sing gari dhewe. Wah, iki kowe sing ngece aku tak jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane kok le berat. Monggo. Tumuli ingkang putra menwar Srikandi katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten ing madaning Datu Murti Datulaya menika. Penemban. Kok penemban. Rama Warasepuh. Terus to jumena. Wonten
wonten dawuh Trasta Jumena. Dudu kowe, Durna. Mireng kula menika Bambang Kumbayana Dudu. Trasta Jumena wonten dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene sowan ngersaning pun Rama nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal panjenengan. Lho, menika estu to? Iya tenan. Sri Kandi. Sri Kang Baliya Sri. Bathara. Lho, Cahayu kaget atimu kok tak timbali. Negesaken kaget. Ora sing manah kula Rama keparengan aturaken sembah. Sumangga ming mabekti kula kunjung ngersa patuwa Kanjeng Rama. Ya tak tampa pangestunipun Rama tampanana. Kula mun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Sri Kandi, wong gak kaya ngono ta. Ambumu wae wis marai. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu iki apa to Sri Kandi? Iki ketake kok kaya Odorono. Wah, ya pendhita tuwa mulo minyak wangi wis nganti ora metu. Odorono kok isih metu ki. Ora dono. Sri Kandi, makulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge macam-macam Sri Kandi. Duh, lah kok wong kok kaya ngono ki njur kepiye to ya lek arep. Wah, aku malah bingung. Kok dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun Bapak? Lho, Bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora karuan. Sri Kandi. Nyun mapunten Rama, menika kados Peremban Durna. Iya lan kuwi tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dawuh? Lho, ya pancen arep rabi. Ingkang dipunangkah sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak rabi barang. Sabar. Aku tau nekke apa-apa ora apa-apa kok Sri Kandi. Aku tau nekke kepiye-kepiye iki anggere sing nekke wong sing tak tresnani ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek anggere sing ngunekke wong liya, wah. Jojo tumbak cangkem. Ning gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Nyuwun mapunten panjenenganipun gayuh menika putri saking Pundri. Pundi kok Pundri? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu. Wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh, Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Sri Kandi. Oh, iki iso nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondhong. Swatawa tak tendang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karo.
Sri Kandi tak pondong tak. Aduh Sri Kandi wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Edan. Werkudara baleni nek. Aku ki mung arep takon, rasa cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, rasa cerewet. Ya wis, kok Prabu iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya. Sri Kandi. Aduh. Iki ganjelan kok. Audo. Apa to, Pak? Ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho. Kaya ganjelane. Bola asli. Nek ganjelan ki ditaboki mabok ngono. Sri Kandi nyicil ya Sri Kandi. Nyicil napa? Sri Kandi. Wonten dawuh. Lah tak kandhani ya sing diangkah arep dirabi karo Durna kuwi kowe. Tobat gandri. Mriko estu menapa namung guyon. Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene, kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nyirep bakal dumadining gegeran ana ing negara Pancala. Merga yen nganti luput nggo menehi wangsulan, Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok petung kanggo nalar sing ganep. Katentreman lan nurane negara Pancala dumunung ana kedaling latimu, Cahayu. Wong kok kaya ngono ayune Batobat. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Aduh Sri Kandi. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengo kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Sila neng mripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu ing kliwat ukur. Mari basah widodari ngejawantah. Oh Sri Kandi. Waduh sinamu. Bar tak potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya bathuk kok kaya dipageri. Aduh Sri Kandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora mblarak-mblarak. Sipit ning kok waduh ning ati jan iso rajah-rajeh tenan aku. Oh, lole. Itu lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Itu gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget to rayain apa ta kuwi. Jual jawil ngopo? Kowe iki ngopo to men kesampluk tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida. Lho, ora ana apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Mremban, bekti kula kunjuk. Oh iya, sayang tak tambah. Pengestune Abi Tamanana ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa calon garwaku Cahayu Wara Sri Kandi. Oh piye? Ger no. Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menawa panjenengan Begawan Durna menika rawuh mriki badhe mengko garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya, Nduk. Tobat. Persasat kadidene kejugurgan Bukir Sari kula pating samudra mati ngatasipun namung sak kula kemawon badhe menengku pendhita ingkang kondang kalukeng kerat. Iki tanda-tanda bakal gelem karo aku merga wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sekintenipun kula menika kelampan dawuhan Begawan Durna menawa bapa penemban Durna menika remen. Oh, pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuhanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi, wah, kowe njaluk apa, Wara Sri Kandi? Waton ora njaluk tumuru ning rembulan, ora njaluk tumuru ning srengenge, mesti bakal tak pinangkani.
Nadyan kowe njaluk ing pampane ana ing Kayuwangan, aku tak munggah ning Kayuwangan matur para dewa. Nek panjenengan ora maringake, trima tekaning pati. Kuwi gedhening tresnaku karo kowe. Inggih. Matur sembah nuwun. Padha-padha Sri Kandi piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye Sri Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pesti pati menika ing ngasta panguwasaning Gusti. Heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus. Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun mansunipun kewantah kelampan menawi putri menika manih badhe mlungku dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti. Kowe njaluk gelang? Heeh. Njaluk gelang, Mas 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani apa? Untukmu diwenehi kawat, heeh. Diwenehi apa jeneng iki bekel. Ngarani wis salah. Ya ben. Apa untukmu diwenehi betel? Heeh. Engko didithiki alon-alon. Betel. Apa kowe njaluk saben dina kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon. Sri Kandi waton kowe njaluk nyamping saka emas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti. Driji 5. Nggo namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil. Omong sabuk saka mutiara, omong. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Maton kowe ora ngrasake ting clekit lho. Ya, engko tak pinangkani. Mboten peremban. Nanging kula nyuwun apa Cahyu? Sawetawis Taman Mairakaca menika risak. Mergi pangapungipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Mairakaca rusak inggih. Kula sagawe nengku dening sinten kemawon waton saged ndandosi Taman Mairakaca menika wangsul kados wingi. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten pang ingkang tugel godhong ingkang gogrok menika ateges boten saged lan boten kelaman garwa dalem para Sri Kandi. Nanging menawi Bapak Panembahan Durna menika saged mujudaken Taman Mairakaca dados kados wingi patobat. Kula sagawi nengku garwa dening Patuko Bapak Panembahan Durna, Bapak Panembahan Sukalima. Kandang bleguduk sualu gembel. Somorante awela. Sri Kandi. Gedhe cilik kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katiasaning Begawan Durna. Oh, apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku wong pendhita cepete? Iya. Neming dandani Taman Mairakaca kae ora bakal gantaran dina mesti iso kelakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklek mesti bali pulih kaya wingi-uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembah karo Begawan Durna. Taman pintar ke sapa sing bangun? Kae sing bangun ya kowe Kota Madyang Yogyakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya ya. Apa-apa kok seneni. Mula yen to perkara kowe duwe pepanggil reruba. Ya kuwi bab Taman Mairakaca. Ya kan, aku njaluk pamit. Aku arep mangkat apa? Aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Mairakaca. Taman Mairakaca dandani bali kaya wingi-uni. Ya, Sri Kandi kowe tiba ning pangkoning Begawan Durna, Sri Kandi. Jebul tinemune kowe wong wadon ingkang lantip panggraitane iso ngrampungi perkara.
Aku ya gumun ora kaya sak gedhakan iki lha kok dadi kaya ngene. Kraman sing tumanduk ning Projeng Pancala. Lho, kraman menapa Rama? Narendra Prabu Ralon Sari netapaken para wadyabala damel kisruh. Kula menawa ngantos kaget panjenenganipun paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho Paman. Oh iki mboten. Ayo kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener. Tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mbudidaya dandani Taman Merakaca. Sri Kandi, kula wonten maring adhawu. Ning tak jaluk upama Begawan Durna kae mengko bisa dandani Taman Merakaca kowe aja selak. Yen kowe selak tegese kowe ngobong jagat Pancala. Lho nggih ngestaken dawuh. Menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Merakaca tuwin bangun Taman Merakaca. Nyuwun pangapunten Rama, tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna. Lah kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya njaga aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payu-payukatan ping samirana. Anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Mandura, tuwin anak kula ing Ngamarta. Supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampahan menika paripurna. Inggih ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Paman Prabu ngestaken dawuh. Anak Werkudara. Drupada bapakku piye? Reksana negara ing Pancala. Aja negake lawan pamanmu Drupada yen nganti ana pengamuking Begawan Durna. Yo ngestake dawuh. Terus semeno wong nimbalaning dawuh. Budhanu kang padha sibuk ingsun kundur ngedatun kula non nyuwun manut padal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus semeno purna gatining paranggilan sauda kundur ngedatun jero saking damparan kendara kinapit gambaran gading kadharaken sanggaring Mbah Ceti manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata katingal gumebyar busananing Sri Naranata wau Kakang Mremban kok ketinggal cawus gawayanipun lole kenthos lalu gembol monyor-monyor duk neng dungkul wana dadi alas dadi wana Dewate pripun napa niki pancen durung pestine napa pancen kudu dadi pacobaning Begawan Durna liripun pripun sampeyan ngendika kaya ngoten nalika semanten kula pun sowan wonten ing Datra Negaring Pancala matur menapa wontenipun dhateng nata ing Pancala inggih menika Prabu Drupada jebul pinanggihipun boten nalindra ing Pancala ingkang paring dawuh kaliyan ing Raka ing Sokalima. Namung nalika semanten sanata Prabu Pancala nimbali dhateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadhahi pepanggil reruba. Pepanggil reruba pripun Kakang Mremban? Sinten kemawon wonten saged mbangun Taman Merakaca ing nalika semanten risak bubrah slangkrah boten kanten-kanten wujudanipun. Karana pengamuing sanata Prabu Jungka Mardhayada nalika semana menawi saged ndandosi Taman Merakaca wangsul pulih kados wingi uni mboten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal miwah mboten wonten pangipun weksa ingkang tugel menika badhe dipun ladosi dening pun Wara Sri Kandi. Kakang Mremban pripun Dik? Sampeyan niku pendhita buntas kawruhe Sidik Paningalih sampeyan iku pendhita pinter tur kondang monyor-monyor menawi namung nyidikara wujuding Taman Merakaca kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih tuwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidikara Taman Merakaca wangsul pulih kados wingi uni ning nyatane mriku mboten bab ingkang gampil nek pancen dudu bab sing gampang nek cara kula sampeyan kudu mangesti Mahasing Asamun yen perlu tapa brata nyuwun wenganing Jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Merakaca. Nek sampeyan iso mbangun Taman Merakaca kelakon sampeyan borong-borong Sri Kandi. Lole kenthos walu gembol manyor-manyor. Nggih, nek pancen kaya ngoten niki dadi tanggung jawab kula. Kula tak manjing wana sedhela. Kula tak golek papan sepa, sepi-sepen supaya bisa Mahasing Asamun konjuk kersaning Jawata. Ngoten Kakang Mremban. Mangenteni tapel wates negaring Pancala. Sapurnane kangge kula nglampahi tapa kula kinten kula saged bangun Taman Merakaca. Oh, kelakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi Dipati. Nggih, Kakang Mremban ngatos-atos.
wasisaning Bathara wayah tul jagat adiku kadangipun Kakang wong bagus wong jronet Supali wonten timbalan ngadhawuh menapa Koko Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Supali mesti wae kaget kang dadi atimu pun Kakang nimbali kelawan suwaning sira Yayi Mangarsama ana ing negaring Kalingga bebasan sinambring gelap lepat tinubruka Simatuna anggen kula ngabiyantu Paduka Kanjeng Koko Prabu kaget sotaning manahipun ingkang rayipun Supali menawi samangke kula badhe nampi kewajiban ingkang awrat tumunten kadhawuhana ingkang rayi boten badhe suwala mugi pareng ambabaron ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Supali Yayi wonten dawuh ngerti yo isen-isening negara ing Kalingga pura kuwi mung pun Kakang lawan Siadi mula yen to nganti lagak lagu-lagoyaning Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rongeh penggalipun Kakang mongko ndak mespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis mula Yayi aja sangga runggi aja walang ati jroning penggalihmu mara gage matura marang kadangmu Supala apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggaling sira Yayi kadangku Supali Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah padana upamiya kula mboten badhe matur kados pundi yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun Kakang tegese antaraning Supala lan Supali dina iki wis ana lete tegese wis ana kang ora prayoga inggih mula Kang Sangga kuwi Yayi ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi yen to pancen Siadi darbi gegayuhan pun Kakang kang bakal bantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi nanging yen to Siadi ora gelem matur lawan pun Kakang ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun Kakang wis ndangu kelawan Siadi dadi yen ana bobol barot ing lelakon iki dudu perkaraning Supala inggih nyuwun pangapunten menapa estu Koko Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur Supali wonten dawuh yen Siadi darbi perkara kuwi pun Kakang ya melu ngrasakake yen Siadi darbi pepinginan kuwi wajibe Kadang Werda nuruti marang pepingiнаning Kadang Taruna nggih malih-malih menapa menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur Somaduka Kanjeng Koko Prabu estunipun kula menika mboten gadhah pepikiran menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan ingkang kula tampi saking Maduka Gusti kula Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang namung kemawon kula menika rumaos sampun dungkap titi wancinipun tegesipun kula menika wujudipun priya mongko lumampahing gesang inggih menika wujuding priya menika menawi samangke sampun dungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali Siadi pengin rabi inggih yen pancen Siadi kepengin garwa sawijining wanita mara gage matura wanita ngendi dadi woting atimu yen pancen kuwi putra Nalindra ngendi yen pancen kuwi putraning Brahmana sapa mula matur marang pun Kakang yen pancen miturut pitunganing pun Kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning Siadi pun Kakang ora bakal wegah ndodhok korine nginang gambir lan suruhe nggih mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang rayipun Supali kejawi mboten sami kejawi namung putri ing tanah Jawi putri ing Pancala atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Srikandi Koko Prabu jagat Upadra jagat Pangestunggal tumaratap penggaling pun Kakang bareng sira Yayi atur yen to wanita ingkang gumana musik ana ing penggaling Siadi ya kuwi putri Pancala Wara Srikandi Yayi yen Siadi isih kepengin dituturi karo wong tuwa marang golek wong wadon liyane sebab dina samengko Wara Srikandi lagi dadi kembang pocapaning para Nalindra, para satriya, para Brahmana, ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat
nadan paribasane wong loro saudon telu saurupan jalma wanan saumpamane kabeh kepi lan kumajen kepengin nyedi marang sekaring kedaton Pancala. Mula Yayi, aja nganti dadi dardah sarta pun Kakang ora kepengin kelangan kelawan Kadang Taruna. Siadi ndak jaluk piliyana sarta milya wong wadon liyane Wara Srikandhi. Yen liyane Wara Srikandhi pun Kakang bakal jumangkah nglamar, nanging yen Wara Srikandhi yen ana bobol boroting lakon pun Kakang ora cawe-cawe perkara iki. Subali. Estunipun kula sampun mangertos kados menapa panjenenganipun Koko Prabu Supala. Anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ing rayipun Supali babakan wanita ingkang sampun dados weting manah kula. Koko Prabu, mboten menapa-menapa. Kula kedah saged nglenggahi tembung opor bebek tegese mentas awake dhewek. Kula mboten badhe jagakaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Supala. Miwah kula mboten badhe nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Supala moncer-moncere wong lanang menika menawi gayuh putri mongko tanpa dipun biyantu dhateng sinten-sinten menika ateges dados pemarming manahipun ing rayipun Supali. Koko Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit, kula piyambake badhe gayuh Wara Srikandhi. Woi, Supali. Wah, pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal babal ora iso disirep. Kepareng paduka Pate. Wonten dawuh sinun. Ketapno para wadyabala. Memanuki lakuning Supali. Nggone prapting negara ing Pancala. Yen pancen niyate Supali bakal mboyong Wara Srikandhi, aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga. Mesti Supali bakal nyidra lan Wara Srikandhi. Mula tiling-tilingna karnamu. Yen wong Pancala padha alok, ana maling kecekel, biyuk ana bathang sayuta. Nah yen wong Pancala kawulane padha alok, putri Pancala ilang, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, ora sandadak gawe geger negara ing Pancala. Wis taken dawuh sinten. Leng-leng ing driya mango-mango-mangungkung. Gusti Pati keparenga ing abdi tumenggungan cemadhong dawuh. Wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadyabala ing Kalingga Pura? Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadyabala puta? Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Lah dalah Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Kula pun dikya santap dalu cemadhong dawuh Gusti Pati. Nadyan kula pun dikya kala dar wengi cemadhong dawuh Gusti Pati. Para Mbak Barana ingkang sejati wadyabala Kalingga. Wonten dawuh. Gustimu Raden Supali minglar saka negara ing Kalingga. Nuruti marang krenteking ati dianggarwa marang putring Pancala Wara Srikandhi. Dawing Sang Prabu Supala nalindring Kalingga. Dina samengko kuwi kinen memanuki lakuning gustimu Raden Supali.
Merga saka pitunganing sanata Prabu Supala kadange Taruna Raden Supali ora bakal nglamar Wara Srikandhi metu dalan ingkang prayoga mesti bakal tumindak sing ora sak mestine. Mula laku dedemitan ana ing tapel wates negaring Pancala. Yen pancen ana kang padha aluk yen to ana maling kecekel Pancala biyu ana bathang sayuta. Nanging yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri ilang saka negaring Pancala nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung baliya marang negaring Kalingga. Lajeng pangkatipun Wadyabala mbenjang menapa? Pangkatipun Wadyabala mbenjang menapa? Siagakna Wadyabala buta patang perancas sak panakare pisan. Titianing para buta sumrek maming dialadal Singa Barung, Srenggala lan sak piturute. Bokor Wadah Balung. Piring Wadah Sego. Mangkok Wadah Rundi. Kabeh cawisna aja nganti ana ing kicir. Budal dina iki non ngestaken dawuh Gusti Pati. Lah kok dadi kaya ngene pepalang ingkang kudu tak sandhang. Mestine kekarepanku bloko marang Kakang Prabu Supala. Supaya entuk sabiyantuning Kakang Prabu Supala. Nanging malah sayektine bakal mepalangi kareping Supali ya. Pancen tresna kuwi abot. Tresna kuwi kudu mbudidaya dhewe. Srikandhi, aku ingkang gandrung kawan kowe yayu ora Srikandhi ayo. Tak boyong marang negara ing Kalingga. Ewadene kowe ora gelem tak boyong, sarta kowe ora gelem ngladeni Karang Supali. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung ngopo wae pepalange. Mesti bakal tak trenggalangi leganing atiku. Anak Prabu Ndorowati. Nggih, wonten timbalan paman. Menapa dene anak Prabu Manduwa? Ya wonten dawuh menapa paman? Ngantos tumeka titik lenggan sak mangke teka dereng wonten sowanipun inggih menika pun Begawan Durna. Anggenipun sampun nampi aturipun anak kula pun Wara Srikandhi nggadahi pepanggil reruba. Supados sak mangke Begawan Durna saged kelampan inggih menika mengku garwa dhateng atmaja kula nanging ngantos tumeka rika lenggan sak mangke teka dereng wonten kabar kawusananipun menika miturut
anak Prabu kekalih kados pundi menapa kedah kula tindakaken nggih? Nggih, Paman. Kula pitados bilih Begawan Durna menika nuwun sewu mboten pandhita ing ngenteng-entengan kemawon menika sanes nanging Begawan Durna menika pandhita ingkang pinter ingkang masisa ingkang kasiwungan kasekten linangkung. Kula kinten dinten samangke mbok menawi dereng purna anggenipun Mahsing Asamun nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurping dat supados kasembadan anyeti dhateng putra ing Pancala atmajanipun Paman Drupada inggih menika pun Yayi Wara Srikandhi. Mbok menawi mboten dangu malih Begawan Durna tuwunten badhe sowan negaring Pancala Paman. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ndara dasih pangandikaning nata ing Ndarawati. Ing lumampalun lan minggah madaning datra inggih pandhit ing Sukalima Begawan Durna karya cingak kang samya mulat. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone myang galihing kangkung Begawan Durna. Oh inggih kula ingkang sowan Rama wis ora usah dadak kowe nyebut ing kaya nalika kowe sowan mau nanging sing wigati yen to sira Begawan Durna kelakon bangun taman Mairakaca bali pulih kaya wingi jumbuh kan apa dadi panjaluke anakku Wara Srikandhi anakku boyongan marang Sukalima. Oh inggih ngestaken dawuh menawi kula mekaten kula nyuwun wekdal sawetawis panggen kan ingkang putra wonten salebeting taman mangsa Baranga Begawan Durna. Oh inggih ngestaken dawuh sinuwun. Anodya Yutama ngambararum Sangkusuma ngambararum Sangkusuma on sewu Remban sarawu maduka apa Remban kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Oh iya Wara Srikandhi tak tampa pangestu tampanana ya Srikandhi kula pun ninggo jimat paripin dayana ing kasantosan kados pundi Remban menapa paduka saged suwin sagah ndandosi bangun taman Mairakaca. Oh aja mbok sepelekke Begawan Durna. Pendhita Durna ki dudu pendhita wong loro saudon terus saurupan. Nek nganti aku ora kelakon bangun candhi kala kon nyuta karepake. Oh trima aku ora kelakon mboyong kelawan kowe ora apa-apa Wara Srikandhi. Nanging yen taman Mairakaca iki mengko kelakon tak bangun jumbuh kelawan kekarepanmu. Kowe aja selak, kowe aja kumbi, kowe aja endo kelawan kanyatan ya Wara Srikandhi. Tata laruta saking kutha Sang Kurakala. Yen amutusa Sang Sri sigra tingkem kang netra Begawan Durna. Nalika semanten ngrapal mantram sakti, wong salwangsul rinapal mantram sakti ingkang medal saking tutuing pandhita ing Sukalima niki Sang Begawan Durna. Parandene sak mangke ora ana perbawa apa-apa ing tumanduk wonten ing taman Mairakaca. Satemah tasih katingal bubrah slangkrah wujuding taman kagiat kadrawekasan Sang Tapa Begawan Durna wau.
Kados pundi Bapak Penemban? Nyatanipun taman Mero konsultasi ketingal bibrah kados mekaten. Tegesipun gagar wikar anggen maduka ndandosi taman. Kula nyuwun kanthi sanget Bapak Penemban murungaken anggenipun badhe ambaya wara Sri Kandi. Lole kenthang tumbal manggar-manggar. Nek tunggal. Sri Kandi, wonten maring adhawuh. Syukur yen to kaya mengkono apa dikawatirake dening wong atuhamu ora kelakon. Nanging lelakon iki ora mung tekan semene. Monggo Prabu kasinggihan, kula sing prayitna ngati-ati. Aja gumampang ngrampungi lelakon iki kanthi caramu dhewe. Nanging apa ngembok aturake marang Begawan Durna mau sayekti wis akeh wis padha mireng. Ora suwene wis akeh para raja Pati bakal nyoba dandani Taman Merokaca. Inggih, ngestaken dawuh kula badhe prayitna ngatos-atos Kang Prabu. Kang Prabu nggih. Gandeng wancinipun sampun surup kados mekaten monggo wangsul wonten patengganipun piyambak-piyambak. Yo, ayo bali ning pakuwane dhewe-dhewe Kresna. Pancen tak angkah tekaku ning Pancala Wanci Ratri. Upama to aku nglamar kanthi apik-apik becik-becik mesti kalah karo Nalindra. Nalindra ingkang akeh padha nglamar marang para Sri Kandi. Ning pancen wis dadi niat ing Supali. Sri Kandi bakal tak colong. Nanging bareng aku tekan ning papan negara ing Pancala lah kok bingung-bingleng rasaku. Pakuwon tukul nganti kaya jamur barat ing mangsa rendheng. Akeh pakuwon para raja-raja. Lah iki nek nganti klelu nggonku mlebu mongko iki papaning Nalindra. Apa ora kojur aku ne wis ben tekadku luwung boyo tekaning pati tinimbang aku ora kelakon boyong wara Sri Kandi. Kanjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung larak apa to mlebu jroning pakuwon kleru pakuwoning Nalindra nedeng sare monggo bareng taos padake lah kok ngidapi-dapi temen sarewe kok nggawa pusaka murup sak obor bidore lah dalah kleru nggonku mlebu jroning pakuwon ya gandeng Supali prapta ning negara Pancala tanpa nggawa wadyabala luwe-luwe aku ora nggawa pusaka apa wae. Bebasan nggonku prapta ning Pancala mau mung lawaran badan sepata. Aja alok kelangan sinuwun, aku nyuwun ngambil pusakamu tak nggone daya kekuatan nggonku bakal mboyong wara Sri Kandi sinuwun. Loh, maling! Wah, andal! Wah, strayoli binatang meres maning jajalan surtaning bawana. Ana manungsa sing mlebu ning pakuwoning nata Mandura Prabu Baladewa. Kresna, terus jemena wedane iki.
kados dene lare alit bengok-bengok Kresna. Wah, ora nyono babar pisan. Lah kok dadi pakuwonku klebon menungso. Lho, klebon menungso dos pundi? Ana menungso sing mlebu ning pakuwane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku lagi nedenge sare, mangku Kyai Alugara. Lah kok dadi pusakaku ilang. Lho, nek ngono wonten durat mangke nyidra pusakanipun Koko Prabu. Ah, mesine ngono. Terus semana wonten dawuh Kenthanga yen ana maling menawa negara Pancala. Nggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Wah, wah. Ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung nuwun ngapunten Maha Guru sesemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk ora susah dadak kowe ngaturake tembung Guru lawan Arjuna kabeh maus lalu mangsa Sri Kandi inggih ya mung prapaning Janaka apa kowe isih kelingan kowe isih kelingan Duk nalika semana kowe bakal bali marang negoring Pancala. Kowe tau-tate janji kelawan aku yen to kowe ora bakal lali marang Janaka lan kowe uga wis nampa marang apa ingkang dadi usiking ati ning Janaka. Tobat. Lajeng sanipun Kakang Mas kados pundi? Sayembara sumebar waruta saindenging jagat. Sapa ing keduga bisa dandani sarta mbangun taman Mairakaca bakal mbok ladeni sarta kowe bakal swita marang pawongan mau Sri Kandi Janaka marang bakal neter ketrimaning urip mbok menawa Siti Wanci lan wis nekani mang wakyaning mangsa kala Sri Kandi kudu tiba ning pangkoning Janaka tobat menawi to mekaten monggo latur nyobi ndandosi taman Mairakaca Raden. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi sigra sedakep Sang Arjuna nalika semanten ngrapal mantram sakti meminta panguwasaning dat kamurwing dat emut bilih kinantenan pusaka dening Kang Eyang ing Saptawarga Begawan Wiyasa wujuding sela mapuru sigra sinebar madyaning taman Mairakaca kalaning jagat gawaning Paradewa taman ingkang bubrah slangkrah satemah bali pulih kaya wingune tanana godhong ingkang gogrok saking wreksa tamaning Mairakaca. Ngantos kagiat arasing manah kula Raden. Mboten nyinten babar pisan bilih paduka ing saged ambangun taman Mairakaca ingkang risak. Satemah wangsul kados wingi uni. Sri Kandi. Apa ingkang mbok ucapake yen nganti ora mbok lakoni aja takon dosa. Wanita bakal epeh asor derajate yen ora tepi marang perjanjian ingkang wis nate diucapake. Pasrahaken jiwa raga paduka dhateng paduka Raden Trinyanipun paduka Kakang Mas Raden Arjuna ingkang saged ndandosi taman Mairakaca Raden. Maling. Indah-indah nek wataking Panakawan. Maune merem kok bareng ana ajang teka kok do jenggel. Kek cangkeme do bengok mulang maling.
kaya kesel ya Den. Kesel iki kabeh ya ngrasake kesel. Ora sak penakmu dhewe. Maling, maling ngulon, ngetan, ngalon. Wah. Rida mangawur-awur wurahan. Tengarane ngajurit gong maguru gong sata tekaya butula. Iki ana nom-noman mlebu jroning taman. Katon nggonmu bingung. Kowe sapa? Inggih, nuwun ngapunten Raden. Nek maduka ndang kalian kula menika menapa menika nganu? Ora ana anu kowe iki sapa? Kula menika nayaka ing Pancala. Nayaka ing Pancala inggih. Kenapa mlebu jroning taman? Alok ingkang kathah wonten Pandum, wonten Duratmaka. Tumuli kula ngrendani kiwa tengenipun negaring Pancala kantos mlebet ing taman menika Raden. Apa pancen bener ana maling? Inggih. Lah terus kowe endi kancamu yen to kowe bakal ngoyak maling? Kula menika namung ijen. Kenapa kowe ngoyak maling teko namung ijen ora karo kancamu? Amargi kula menika sampun beto pusaka ing sakmangke badhe kula tamakaken wonten maling ing wantun kirang ajar wonten negaring Pancala. Pusaka apa? Menika pusaka kula. Pusakamu iki. Inggih. Ora coba kaya ngapa? Pusakamu nayaka ing Pancala. Inggih, monggo Raden kula aturi nampi. Menika pusaka kula tilaranipun sawargi eyang kula. Ngendikanipun tiyang sepuh kula menika pusaka ing ngampuh kagila-gila. Kowe wong nom-noman nanging goblok. Ora iso nyawang pusaka ing ngampuh lan ora. Lho. Tegesipun menapa paduka paring dawuh mekaten? Pusakamu iki mung barang rongsokan. Ora duwe daya apa-apa. Panjenengan sampun nginol. Kula aturi mas paosaken bedanipun menika murup kados mekaten kok. Pusaka mboten gadah daya menika lajeng dasaripun menapa? Ora usah nganggo dasar-dasaran. Yen kowe ora percaya, nyoh pusaka iki tak jajal tak tutuke raimu. Kowe ora bakal tekaning pati. Wah, panjenengan kok awon sembrono. Iki nggo jajal pusakamu ampuh apa ora? Ayo! Modar Den. Ya Petruk pancen kuwi ingkang ndak jarak. Lho, kok dijarak pripun? Ngerti yo. Maling mau yo menungso kuwi. Lho, sebabe iki pusaka Alugara kagunganing Koko Prabu Mandura. Kok digawa nom-noman kuwi teges nom-noman kuwi ingkang nyolong pusaka Kyai Alugara. Weh, lah sampeyan pancen pinter tenan kok. Maling ditakoni dipateni. Iya, pancen mengkono. Terus niki pusaka bakal tak aturake Koko Prabu Puntadewa ana kawan. Nggih Koko Prabu. Kowe lunga menyang endi Yayi? Teko ora nderek lawan pun Kakang. Sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Lah kok dadi sowan mung ndotong-ndotong pusaka Kyai Alugara. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu nalika semanten kula nedhengipun dandosi Taman Mairakaca. Taman saged wangsul pulih kados wingi-uni. Dumadakan wonten Pandum. Ing mlebet wonten telenging taman beto Kyai Alugara. Tumuli maling menika kula wau kula pejahi. Lan pusaka menika badhe kula aturaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Arjuna wonten paring adhawuh. Mbuh bener mbuh luput. Aturmu ingkang mbok aturake kelawan pun Kakang durung bisa mangerteni bener lan lupute. Krana apa?
Pun Kakang pancen krungu yen to para kawula lan Ayaka Punggawa Pancala padha alok ana maling pandum ingkang mlebu jroning kedhatoning Pancala. Nanging bisa uga kowe ingkang dadi pandum, kowe ingkang dadi maling. Tumuli kowe gawe pati ning suwijining perjurit ingkang mbok akokake maling. Satemah kowe luput saka Pandakwala. Janaka ngerti ya. Nayaka sing wis mbok pateni mau ora bakal bisa menehi atur apa-apa jaran wis tekaning pati kanthi cara mengkono apa wae pawadan sing mbok gunakake kabeh mau tumrap aku ora bakal gampang percaya. Mula pusaka Alugara kuwi ora bakal ndak tampani mungkin ndak kowe bakal nggunakake tembung rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Mangsa barenggonmu ngundurake pusaka kelawan kadangmu Mandura. Sarta mangsa barenggonmu gawe pawadan mbuh bener mbuh luput sesuk etungane karo sing kuwasa Janaka. Kenging menapa malah kula dipun lepataken dening Koko Prabu Darma Kusuma. Nyatanipun pandum ingkang kula pejahi menika nyidra pusaka Alugara. Wah, kaya ora ngerti watake mbarep. Mbarep yen ora weruh kasunyatan, ora weruh lelakon saka paningali dhewe, ora bakal gampang percaya. Nanging lajeng kados pundi anggen kula badhe ngunduraken pusaka. Malah mangke kula kadakwa ingkang nyidra pusaka. Jernyatanipun sak mangke negari Pancala geger wonten Duratmaka ingkang nyidra pusakanipun Koko Prabu Mandura. Kowe manut aku ora? Inggih kula nderek Kakang Mas Werkudara. Yen kowe manut aku nganggo caraku ngrembalikke pusaka. Lan iki kabeh dadi pancatan kula keteketan sedyane. Kersanipun Kakang Mas kados pundi? Gitu. Nun. Ngemake. Wah. Dram ki ora menggo ngantem, Truk. Nggih, nggih. Ngapunten, Ndoro. Nek keri dadi adegane ending ngampang. Nggih, nggih, ngapunten, Ndoro. Semoga panjenengan. Ndoro Janaka ing napa? Kenthonga. Kenthong pripun? Janaka mati bengok karo kenthong Janaka mati medhot tekan kene. Nggih. Weh, Ndara Janaka seda menika to. Wah, wah. Werkudara eneng apa? Werkudara eneng apa Petruk bengak-bengok? Janaka tekane mati piye? Wah, Petruk bener. Janaka mati ning papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ana. Malah ning papan kene ana pusaka iki ora bangling Alugara. Lho, lah iya. Lah aku to iki pusakaku. Pusakamu iso ning kene. Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe ndakwa Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe ndakwa adhiku lanang nyolong pusaka Alugara. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe pandakwa liya karo kowe. Lho, pandakwa apa? Janaka mati ning kene mongkono pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge apa? Alugara. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka. Werkudara ora ngawur. Aku kehilangan pusaka dawa mati. Petruk, Nun, Baladewa dibondo. Nggih. Ayo kare, ayo. Petruk ora edan iki kan wis saudara. Wis ngono rak selesai. Werkudara iki karepe piye aku kok dibondo Petruk piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan ki nggawa pit, nggawa krondong, nggawa nguwuh. Ora. Semangkian tahanan kok gleleng. Ayo kita jukuk. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono.
Kok Prabu Mandura ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ana pusaka ning kene. Ora san dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dienggo pawadan Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus aluk eneng maling. Kok seta ora ngawur. Ora sange wangi adine. Oh, biar ora. Adine ya jelas ngewangi. Raja ngendika apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Ora mungkin pusaka kok ilang sak penake dhewe. Pusaka iki di nek pagedhongan pusaka kok ilang. Ha iki mesti wis pidak jempol, ngethek seragon, nebu sak uyun. Lho. Niku wong loro niku. Ora trima Janaka mati. Ning Kaka Prabu ora mateni Janaka. Rasa dadak nutup-nutupi. Nutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradata Adi negara Pancala. Ratu Ndrawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kusik to, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke Kaka Prabu walana. Durene dhisik. Kondak ngapusi. Heeh, Kresna iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gayane ngapusi. Kon nguripke sik. Durene tak uripke Janaka mesti urip durung pinanci tekaning pati. ora sah kakean gunung durene sik. Yo. Arjuna Kulunen maring adang. Kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Ndur. Lho iki lak jenengane kowe urik to. Janaka arep tak takoni kok dicocok terus kon mundur. Ayo ben iki wasite nang kene kok. Inenggo Alugara gawanen. Lah aku iki dibondo. Petro. Nun, Tujuni. nggih. Remisi. Sampeyan divonis 3,5 tahun. Lagi nglakoni sedera to? Iya, Remisi. Mergo sregep ning Guwang Wuh. Yo matur nuwun wis. Wis nenggolo Alugara gak kemone. Ayo nyo. Oh, kok mrene. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe Werkudara. Janaka kok mati kena apa? Kena Alugara. Kok iso kena Alugara? Ya pancen tak tuthuk. Lah ra tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Pancen iki dadi pancatan nggonku ketekan Sedyani Arjuna. Kowe wis kelakon bandani Taman Merakaca. Lah kok sami mlumpuk wonten mriki, Nggir? Werkudara, Apa? ana lakon Pancala klebon maling. Malinge wis kecekel. Sing nyekel Janaka adhiku. Oh, ngono. Iya, Maling nyidra pusaka Mandura Kyai Alugara. Janaka sing iso lebet Kyai Alugara. Lan dadekno pangertenmu. Janaka sing iso dandani Taman Merakaca bali pulih kaya wingi uni. Ateges sayembarane Sri Kandi wis pedhot. Sing medhot adhiku lanang Madukara. Mula Sri Kandi kudu netepi marang apa sing wis diucapake sapa sing iso dandani bangun Taman Merakaca. Bakal diladeni karo adhiku Wara Sri Kandi ya putrane Paman Prabu Pancala. Lah dalah jagat dewa Bathara jagat Pangestungkara. Arjuna wonten dawuh. Paman, apa pancen bener kaya mengkono? Ih, kasinggihan mekaten. Menawi paman boten pitados monggo kula triniti priksa Taman Merakaca. Kanthi sarana watu timburu
paringanipun Kanjeng Hyang Wiyasa satemah Taman Marukaca ingkang bubrah dening Prabu Jungkung tumunten saged pulih wangsul kados wingi uni. Ing mekaten kula nagih dhateng sayembaranipun Yayi Wara Srikandhi menggah kados pundi pangendikanipun Paman Prabu Pancala. Lah dalah, yo ora bakal aku selak. Ora bakal aku selak lawan kanyatan ing wis dumadi. Mula kang saka kuwi dina samengko Wara Srikandhi jinatu krama dening anakku ing Madukara Yesi Arjuna. Nalendra 1000 negara ingkang padha ngayunake marang anakku Wara Srikandhi bakal sun paringi dawuh. Yen to Taman Marukaca wis bisa bali kaya wingune lan Srikandhi wis winengku garwa dening Panengah Pandhawa Raden Janaka.